Nanggap sinten jenengan? Lah iya no. Jenengan tesih mboten nggih. Hah? Maksudnya tesih dalang napa mboten? Kowe sinden kok lambemu samber gelap to? Kok samber gelap piye? Lah wong nek aku kok sampean tesih mboten ayo dijaluk. Aku iki panjang umur wong kowe iki anak buahku. Bendina ya melu aku tak neidit kok mujak-mujake. Maksudnya jenengan tesih mayang mboten wong kula nggih nikah nembe pinten taun niki. Heeh. Ayo saiki genti ngaturake pesinden ya supaya nyekar ana sing nyuwun Kidung Kalaseba. Lah iki sing rada angel nggon kene iki no ya. Mergo digoleki ning nggon gamelan ya ora patiya iso masuk ya. Mula mengko dijoli lagon liyane ya. Monggo Mbak Tatin. Klintang-klintang numpak andang bel klintang. Ternyata iki Ibu Teresia Mariem iki ternyata satu produk karo kowe. Napa? Nek Bu Teresia Mariem iki bakul gedhok, kowe bakul geblek. Ya. Mula muga-muga kowe tak pujekke le bebojoan karo bojomu ya iso 50 taun. Ya. Amin. Bakul gedhok iso nanggap wayang, bakul gedhek ya kudu gedhek panjen. Bakul geblek ya iso kudu nanggap wayang. Nanggap sinten jenengan? Lah iya no. Jenengan tesih mboten nggih. Hah? Maksudnya tesih dalang napa mboten? Kowe sinden kok lambemu samber gelap to? Kok samber gelap piye? Lah wong nek aku kok sampean tesih mboten ayo dijaluk. Aku iki panjang umur wong kowe iki anak buahku. Bendina ya melu aku tak neidit kok mujak-mujake. Maksudnya jenengan tesih mayang mboten wong kula nggih nikah nembe pinten taun niki? Heeh. Pirang taun kowe karo bojomu? Kula nembe 7 taun. Lah isih 43 taun. Ya muga-muga aku ya ora ketang suaraku wis Yai Prabu. Ning tetep kudu tok tanggap perkara. Aku lho wegah. Aku wegah. Aku mung nguyah-nguyuh nek tuwa iki. Ayo. Setan ki ora. Iya mah. Masa dalang nganggo pempes. Ning kadang kala kuwi sok ditakokke lho, Ti. Lah napa? Kuwi sing kadang kala ana sing wong piyai sing ora ngerti, kuwi paling sok ditakokke dan siji cara istirahatnya bagaimana nek setiap malam pentas. Loro mesti aku sok ditakoni ketemu wong luar Jawa sing seneng wayang. Enggak gimana, Pak? Kok bisa enggak kencing ya? Nah, kuwi pancen ya ana rahasiane. Napa rahasiane kula nggih dereng ngerti lho, Pak. Jane ora perkara dalang ki digdaya ora. Ya, dalang ki iso ngampet nguyuh ora. Ya kadang kula ya ngampet nguyuh. Ning pancen ya karena hobine mayang, kesenengane mayang, pikiran nguyuh ki lali. Saiki nek percaya Piai Lenggah semene nuwun sewu lho, kula ora ngarani Piai Ngawu menika Piai sing seneng judi mboten. Ning nek wis ngedep kertu, wis to. Rong dina rong bengi ora nguyuh kowe betah. Saya menang. Ya. Saya kalah kok kuwalik. Ambure kalahmu niku bingung pikirane, ora gagas nguyuh. Ning nek menang nguyah-nguyuh ora ndelikke dhuwit. Iya. Oh, asline ngono kuwi. Iya. Oh, cocok-cocok. Mula mayang ki ya hobi ya kesenengan. Dadine aku mayang ngene iki ora mikir nguyuh. Iya, ngono ya Mak. Iya ora bakal kebelet. Ning ya tau kebelet ki ya tau. Nggih, kula tau ngerti jenengan medun. Nah, kene wis tau medun mayang. Wis no, mergo ora kuat tenan. Ning daerah Bantul ning Serandaan kono. Ah gara-gara kuwi wis tak amput wis ora iso tenan tak nggo ngeprak. Ngene iki kene mak celeng. Kene ngendi kok didumuk? Apa? Kuwi tangane kok ndumuk kono? Kowe weruh to? Weruh Ayo mripatmu sing cenanangan. Lah kula lagi ndelok jenengan kok ya mak celeng kok tangane ndono. Ayo mbok tok penging. Ayo miki wae tak penging aja rono. Oh, ya wis. Iya, mak celeng ora kuat tenan mlaku aku. Delalae sing di omah kok ya nampa. Ya.
Ngapunten ngapunten nggih Pak. Mboten napa-napa Mas. Iya, ya syukur. Dadi rahasiane niku mboten kon fokus tengen nek jenengan nggih mayang. Nah iya, pokoke wis nyinden ya fokus nyinden rasa dadak mikir werna-werna. Sinden anggere kena adem fokuse aduh, mengko kepoyo aku. Ha kepoyo tenan. Mula aja sok celkap-celkop. Iya. Mboten. Ngono ya. Aja sik. Aja dirasani wis ben nengke wae, ora nguyuh nengke wae. Ah, nek mboten nguyuh ya piye? Ya, ayo. Pak Saino kalih Bu Mariem. Ya, kowe le bakul geblek ya tak dongak-dongake men kaya Bu Mariem. Pripun? Nadyan ming sak bakul gethuke putrane dadi kabeh iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Wong tuane perkawinan emas karo putra-putrane tanggapke wayang. Nggih, amin, Pak. Padha-padha le saka tela nggih. Aku bakul geblek rung patek opayuhe geblekmu larange ra jamak-jamak. Monggo ya rasane ora teko enak ya wis. Sing ngomong sinten? Ngene kula wis saiki wis laris lho. Ya syukur nek wis laris aja larang-larang. Ya. Lah, manut karo kekuatane. Kula manut telone nek telone lanang ya bakule gebleke dadi larang. Oh, manut anu sumbere. Sumbere ngoten niku nggih. Jenengan nek nggih pun tau to? Pun tau. Wis tau ngapa? Maem geblek kula. Kae rak ora tuku rak ming tok sugo. Lah nggih kula ora muni tuku lho, maem. Ya ming tok sugo ya ora pate enak. Lah? Mula aku ming entek siji. Siji. Tok tawani tanduk napa, Pak? Emoh aku ya. Arep wae. Arep apa siji tok wis. Siji. Kecut rasane iki. Kecut? Kecut kok njaluk meneh. Kecut njaluk nek kapan wong mangan siji kok njaluk meneh. Lah wong bar kuwi ya njuk murah-murah, enake geblekmu ngoten iku kok. Nah ya. Kok ora? Kecut ning numani. Iya. Cekak yo. Mula aku ya njur murah-murah njaluk. Napa, Pak? Ayo Mbak Tatin ngersake napa? Badhe nyekar menapa? Nggih, menika napa, Pak? Sriuning. Nggih. Ya. Nggih piye lah pripun? Sabar nggih, Pak. Nggih ngan mawon. Apa? Kadung tresna nggih. Ya, iki suasanane suasana perkawinan Mas ya. Suasana katresnan. Ya, men saya akeh katresnane Pak Saino Pak kalih Saino Bu Mariem. Ya, ya. Bawani. Rina wangi dadi ati nena tanpa kayung yun marang slirane eno tansah gumawanging netra jero ati kadung tresna nano neno tan liya among sliramu neno satemah lara asmara
Ya kadung tresna dilanggamke mlebokke dangdut ya. Dangdut slow ya, Mak. Dangdut slow. Ya.